Ceromono mbok kok ora ana wong ngadil. Sampeyan arah kok aku ora ngrasakno. Aja jane ana sing tuku kok gak ana sing. Ayo telure keong wakis juju men ning ndi ngarepin. Juju ngarep. Iki guys negore aku yo ora ero iki. Kok ben digawe mbahku. Iki judan wong e wah. Iya, ibu nang kene. Sandale digawa. Gedhaine wis mateng. Tubono, guys. Wangan codot. Lah pemirsa. Banget codot. Ora ngrasakno blas aku. Ora ana tak sediluk wis nanu. Dikon. Rojo apa, Kong? Rojo Bruno. Manuk. Nek nangkone Dea dientekno bajing. Coba. Nangkone Dea. Ngarep ki lho Kong, ngarepe Dewasi kuwi lho anune apa? Etane, dikrudungi karo sak. Iki guys. Iki wayahe biasane iki tak riti aku tre ngarep urung bar tak riti. Ya iku anu benti anu mbahku. Ada isak kok. Tak pekno disak cilik. Aja Dek iku dadake aki. Dadake aki le. Anu guys pake. Aku ki gak ngrasakno nek mateng pemirsa. Tak kira yo urung ngono. Dipangani buah bajing apa manuk. Enggak pemirsa. Mbok cetane iki aku pe adus. Pak rene. Anu gedange guys. Gedange raja iki mburi iki entek dipangan codot mbok dipangan bajing. Terus anu. Iya sayangku. Loh, iku arete DKP. Tak kira arete Mbah Kong. Anu pemirsa. Apa? Anu dijupuk tangan jupukane. Wis suwi Pak Ero. Mak terakhir terakhir ambek dolan rene. Anu guys. Gedang rojo iki maneman pemirsa, tapi sing payu dienggo kripik malah gedang ngono lho. Nek ngene apa bahasane mah dhewe-dhewe cah yo. Gablok mbok ora ro. Ngono guys ceritane. Aduh sih mah terus golek jajan bocil mendung pemirsa tapi desa ngarep ana sing ewah to guys. Sing ewah pemirsa. Ada berapa apa nih ngarani cengkean ini sak jengke apa nih ani sak sisir ya 1 2 3 4 5 6 sisir iki satu tandane 6 sisir guys ya. Iki dipangan apa mah dicupuki mbahku anune sing. Nek tak delok iki kayak ditatoli manuk. Ning kene kan manuk akeh guys lho kok lho. Manuk akeh guys. Kan iki memang wingi paling di anu. Aku meneh sak orang kandha Kong iku lho rajane Kong wis dereng mateng Kong. Ketek urung nduk dilungkas. Kae pemirsa lho. Oke, dikol kae guys. Kepen timbu mae. Mbok raja iki larang lho pemirsa, tapi sing dituku malah sing dhuwur kalau sing gedang. Nek wong Jepang ngene gedang gablok nggo kripik.
Heeh. Alah wong loro ae gedhange ora. Ya gedhang ulin iku entek, nek gedhang niki sera batin. Kakene ben di anu. Indra niki dikarbit kok nek raja niki. Iya. Untuk mangan. Masak matang-matang dhewe yo. Tapi nek mateng dhewe. Nek mateng dhewe, guys. Aku ngeriti urung bar gitu. Dadah. Dadah, Bagong dadah. Ini dadah. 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 Ben Bagong ben mantuk mendung le. Matur nuwun, mau dikai jajan, guys, mae. Jajan mae. Alon-alon kok anu lah. Nggih. Aku tak adus. Terus guys. Ayo Mi, Cimi, ayo mlebu mah. Cimi, ayo mlebu mah. Ayo masuk. Ayo masuk Mi, Cimi. Cimi. Ayo, Meng. Tak kai mangan. Ayo sayangku. Cimi. Masuk yuk. Saking kok. Ya mohon maaf ya pemirsa, wakmu yuk gak rene tak rene. Anu biasa nek mak duwe jajan akeh niki anu timbang mubadir ditenor ini guys. Anu pemirsa gedhange raja sik ana men pemirsa nang Sakijo iki apa malah rosok rosok guys Sakijo ya sini iki mang pemirsa aku tuh nek resik-resik ngene iki sithik-sithik cara mono gelem los yo perang-perang dino aja aku pre tak sithik soalnya yo mbek ngopeni omah ngopeni segala macam ngopeni konten aduh ngono omah guys aku ora macak lek wong trek mangan rencana pe adus kutuk banyu guys aku guys kutuk banyu terus noto hanger guys kono mandi tak rendem kabeh iki soalnya wis mulai mendung peteng pemirsa aku randang iku iki wis mau ngene Pak Jawa lho Pak jenengan aku iya kependang mulai golek makmu niki trek ambek dolan Pak guys Pak ini kok ambek dolan pemirsa Davin mau trek pengen ngejak dolan rene pengen delok sarang burung liar-liar gitu lho pemirsa seneng Davin dolan rene pendang adus pemirsa nek udane aku ora iso potong lah wis ngene Mas Anto mulai gendenge klorot dua genteng anginnya dari timur karena rumah ini menghadap ke timur pemirsa ki yo mbok percaya pura ya pemirsa ya zaman Mbah Buyut kumbiyen nek ana usum udan terus kok gak sidodan ditambak lah kuwi yo kok zaman biyen yo guys yo nek aku pokoke udan yo ngiyup kayak apa jenenge aku sampai lari pernah gak go jas hujan buah aduh biyen mbluro pemirsa ngiyup dhisik njok nikah kayak guys pemirsa yo tak tutup dulu ya gimana panen pisang aku cara mono pengen iku ya alah sepira pemirsa dhewean mbek anakku tuku sak cengkene pasar wis dadi
lumbune kuwi jebule tak kira duwe bakul. Kan nek ngene iki gak sepiro payu memang lumbu pemirsa. Tuh. Walah Pak tak kira sampean enak bakul walah nduk tak babadi nek kakek iki malah gak enak rasane. Ben tunas nek ben apik walah. Mau yang dolan guys rae. Dapin kepengin dolan rene. Ngono wis dulu ngejak mulai. Seneng ning kene iki. Mergo kan yo ndelok sawah ana keong ana burung deh, burung. Apa jenenge awake bar lara pemirsa winane Dawin. Dolan rene iki mang. Nek mendung mau tak ana kene dhisik ngono. Gak nduk. Tak ndang mulai ae engko Dapin goleki mamae. Wis pemirsa terima kasih iki mang. Kesederhana kudu bisa yo ngene iki guys yo. Nek pas dolan yudolan, nek pas nomahe kadang mertuaku yudolan, pengen dolan Pak Enuku yo ben gak jenuh guys yo. Dolan rene yo gimana? Terima kasih. Dan kontenku ya mang. Aku ki gak ero tenan pemirsa. Aku mungkin Pak Emone roh lali orang ngandani aku terus sementara mbek dolan mbek tak anguke nduk nek mateng kok gue mantek malah ora mbok jupuk aku gak ero tenan pemirsa. Lali nek nang guriku isih ana gedang-gedang raja iki gedang jeneng gedang raja gedang paling raja. Terima kasih nonton Pak ojo lali like comment subscribe Mas Gopem. Nek anak-anak Mbak Supro sing akeh tetep semangat untuk hari ini. Mas Allah mau mandi engko nek hujan mau nyuci oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.